mangkatke Mas Novel mlaku 120. Ngono pangkume sayu. Hei. Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Lagi ngadeg sepisanan wis gawe pengiram-iram. Wah, aman awake aman. Aman, Pak. Sehat. Alhamdulillah. Ayo. Pokoke anggere ning panggung Madangkara, wong lara dadi sehat. Lah nggih. Aduh. Lambene kancane sing elek, wong melek dadi ngantuk. Tapi saestu, Pak. Pripun? Dalu niki kula alhamdulillah pun sehat. Jare wingi ya bar opnam. Nggih, ndek wingi opnam. Diimpus. Nggih, diimpus. Sing impus sapa kean? Sing impus sustere. Sustere ya. Nggih. Jane karo dokter wis entuk tanggapan apa durung asline? Sebenarnya dereng. Dereng nggih. Nggih, dereng. Kenapa alasan Anda kok malam hari ini rawuh ning Laladan Sambi? Karena saya sudah berjanji bahwa saya bisa datang di malam hari ini, makanya saya harus tetap profesional, Pak. Oh, hebat. Tepuk tangan untuk Niken Salindri lah ngono kuwi. Janji itu harus ditepati, Pak. Nah, Mas betul. ngomong, Mbak Niken, tanggal segini bisa, nggih, kula saguh, kula hadir, kula nggih harusnya menepati janji itu. Saya juga harus datang. Kaya ngono kuwi. Nggih, leres. Pancen sing apik kaya ngono kuwi. Sampeyan ki dadi seniman multi talenta, ndelalah wayang saiki mulai hidup lagi karena ada Niken Salindri. Biyen ki jarang emak-emak, bocah wedok enom ki nonton wayang. Ning mergo adanya Niken Salindri, akhire iki lho cah nom-nom kabeh do nyuting kaya ngono kuwi. Nggih, alhamdulillah, amin. Matur nuwun sik karo Bu Rini. Nggih, kula ngaturaken matur sembah nuwun sangat kagem Bu Rini kalian Bapak Indar dan juga Mbak Delva. Nggih, Belva Putri. Mbak Belva. BORD. D B babi. B. B, Pak. Iya, B. Kalau D kan Dara. Oh iya. Iya, D Dara. Nama lengkap Belva Putri Prasetya. Umur 17 tahun. Belva. Oh, berarti sama. Tahun 2008 juga. Oh iya. 2009. Oh, iya semoga. Bintangnya apa berarti? Apa? Lah kuwi tahun 2008. Kuwi Kuwi sasi apa? Kok sik ta kowe sasi apa? Kula Juni. Juni kuwi apa kuwi? Kula Cancer. Oh, padha karo aku. Napa? Jenengan nggih Juni. Juli ning yang mlebu Cancer. Cancer. Ya Cancer ya batangan ngaplak.
Bulan apa, Mbak? Oh, bulan ini sekarang. Oh, sekarang ulang tahun. Oke. Oh, 19. Oh ya, semoga panjang umur sehat selalu. Dan juga Ibu Rini sekeluarga, Bapak, matur sembah nuwun, mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah ora lokane malah kebak. Mugi-mugi awet leh momong anak putu. Amin. Mugi-mugi sukses selalu dan semoga tiap tahun diadakan acara seperti malam hari ini. Amin ya rabbal alamin. Kuwi ucapan untuk yang lagi ulang tahun. Upamane lagi pernikahan ucapannya piye? Kalau lagi pernikahan ya semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, semoga cepat diberi momongan. Oh iya, upamane terus apa kuwi jenenge pernikahan Mas ngono piye? Oh, pernikahan Mas 50 tahun 50 berarti tahun. Pak ya. Oh. 50 tahun ya semoga awet leh ngomong anak putune, mugi-mugi panjang umure ngaten. Yen sunatan. Sunatan ya semoga menjadi anak yang soleh, semoga cepat membesar dengan baik, semoga. Sik, kata-katamu apik mau, anak yang soleh, bagus. Ya? Kok bar kuwi membesar dengan baik lho? Pertumbuhannya. Oh, pertumbuhannya. Pertumbuhannya harus membesar dengan baik. Oh, gizi yang baik, jangan gizi buruk. Oh gitu. Iya, iya. Ini kita ngomongnya positif aja, Pak. Positif thinking ya? Iya, positif aja. Semoga cepat sembuh. Semoga tidak membengkak. Membengkak, iya. Yen sunat cara saiki adik-adikmu, kuwi nganu ngangge apa jenenge? Laser wis maju to. Enek sing luwih maju meneh. Apa itu? Dadi dijak main PlayStation, dhek fokus rono. Dadi iki lho, kulupe iki diketok. Ora krasa. Ngerti ora kulup kowe? Kulup. Berarti di situ ada kulupannya. Kasih pecel gitu. Ora ngono sayang. Gimana kulup sayang? Kulup iki biologis ya, ora resu lho ya. Dadi wong lanang kae lek enek helme to. Lah helme kuwi. Abot to Pak dikai helm. Lah timbang cekel polisi. Cilike sakmono lho Pak. Hah? Helme sak pira? Lah ya paribasane jenenge. Lek cilik ya helme ya cilik padha wae ngono kuwi. Oh iya, kasih helm. Lah sing diketok kuwi, ngono. Kuwi jenenge kulup. Mula anggere wong tuwa nyeluk anake, ngger kulup ning wayang ngene lho. Kuwi mesti anak lanang, kok anak wedok diceluk kulup. Salah. Oh, yang dipotong kulupnya. Kulup. Berarti jerabut-jerabut itu, Pak. Namanya juga kulup, kulup kan. Sing jerabut-jerabut apane? Kulupe. Ora jerabut isih murni suci ngono kuwi. Ora enek pertumbuhan apa di situ enggak ada. Oh. Kuwi. Gak enek gak suci, anak kecil tuh masih suci. Iya, benar. Katresnan sejati. Oh, gimana itu, Pak? Hah? Katresnan sejati marang wanita sing tak tresnani. Oh, imsa. Itu lagu nyiptakan sendiri ya, Pak? Ngawut. Oh, jelek sekali. Nah, pancen wis suwe. Ayo. Ayo, coba. Oh iya. Napa, Pak, bawane? Nyingkar. Ayo. Nyingkar. Nyingkur. Lalampahan kang nguri nano tresno
tulus nadyan engku bekas mara. Luar biasa. Original pimpinan Bapak Soleh. Sampean kerep nonton YouTube Madangkara, ngene iki mesti metu. Suwi-suwi kok apal. Nggih, Pak. Mengikuti. Mengikuti profesional. Ya. Dijingkas, Nduk, nggih tutupan, Nduk. Monggo, napa, Pak? Sing karyane Mbak Westri ki apa, Keh? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Nggih. Kuwi cakepane utawa saire yo apik luar biasa, seneng aku. Nggih, Pak. Coba diaturake oleh Niken Salindri nggih tutupan goro-goro. Monggo tos. Puspita ing Taman Sari manglung manungsung wengi kalawan bulane datari ngambarong sasmita sang kumbang wayang rangsang puja sarining kembang.